Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh. Ingkang tansah kula hormati Shahibul Bait Mas Wendy Son sekeluargi, mugi-mugi dipun paringi kesehatan, pun paringi barokah sedayane. Lan ingkang tansah kula hormati saking jajaran Muspika, wonten saking Polsek, wonten saking Koramil, ugi Bapak Kepala Desa Wonojoyo, Bapak Dwi, mugi-mugi dipun paringi sehat, mugi-mugi dipun paringi umur ingkang barokah, rezeki ingkang barokah. Lan ingkang tansah kula hormati Romo Yai Soleh, mugi-mugi beliau pinaringan sehat, panjenengan yuswa ingkang barokah, rezeki ingkang barokah, amin ya rabbal alamin. Ugi para jamaah Aqiyah wan Jadabiyah lan para niki putih niki disone niki Kebon Agung Wonojoyo nggih. Kebon Agung Wonojoyo, semoga-moga ingkang rawuh sedaya niki dipun paringi rahmat kalih Allah Subhanahu wa taala. Pun paringi kesehatan, rezekine barokah, hajat-hajate dipun hasilaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Sepindah monggo kita ngraos puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi kula panjenengan sedaya saged makempal wonten majelis punika kanthi keadaan sehat wal afiat, sehat dohir, sehat batin, sehat duwite. Ya, antar ibu Pak Lurah. Pokoknya duit banter Pak Lurah. Oleh duit gering. Kaping kalih sholawat sarta salam mugi tetep katujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah dipun akui dados umatipun lan benjang wonten yaumul qiyamah pikantuk syafaatipun, amin ya rabbal alamin. Para jamaah, para hadirin ingkang kula hormati, semoga niki enten suwunan barokah donga. Mugi-mugi napa ingkang kita lampahi dalu punika leres-leres sarengan hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala azwajihi wa dzurriyyatihi husan alim ala baqi aqrafa syuhada Palestina husan wa syana syadili husan. Masisna ulama masyarakat boyo mas. Khususon guru kula guru panjenengan sedaya, sedherek kula sedherek panjenengan sedaya, tiyang sepah kula tiyang sepah panjenengan sedaya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki wonten donga Bapak Jamil kagem putrane asma Evaniu ajeng sunat, muga-muga dipun paringi lancar
sunate apik manuke. Amin. Ya apik to ora apik ku sakne bocah itu. Terus kagem Bukades niki lagi hamil niki Bukades e. Nggih to Pak Lurah. Alhamdulillah, semoga-moga dipun paringi gangsar, dipun paringi mangke lek putra paringi putra sing sholih, lek putri paringi putri ingkang sholihah. Niki kagem Mbak Cantrika kalih Bapak Ibuke mugi-mugi enggal pinaringan sehat. Terus kagem yugane jamaah duka sinten niki ingkang teng Jakarta tumut lomba, mugi-mugi dipun paring kelancaran kalih kagem ke jamaah pundi niki babatan, semoga-moga dipun paringi rukun anteng, dipun gampelaken sedayane kalih Allah Subhanahu wa taala. Terus kagem kru rebana niki sing lagi ujian, muga-muga dipun paringi gampil lek nggarap. Tapi mbuh bener mbuh salah to. Kula riyen garap tak lotre kok sik. Kopyok ngono kae. Terus Mbah Putri jamaah babatan mugi dipun paringi lancar kerjaanipun, paringi sehat. Terus rombongan Sumber Cangkring niku berangkat wali gangsal, mugi-mugi dipun paringi keselamatan, dipun paringi barokah sedayane. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Lan kagem nyun barokah donga kula kagem kru sedaya mawon. Guru sedaya, son parkir, perlengkapan, sedaya mawon muga-muga nyandongakno pinaringan sehat, pinaringan istiqomah, pinaringan ikhlas, pinaringan rezekine kathah lan barokah, umure barokah, ugi dipun paringi rukun sedaya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Abdolin amin. Sekali kuruson barang niki sone sumbangane kuwatah nih kados e. Semoga-moga diwales kalih Gusti Allah jenengan. Sing sae. Niki wae kula kaget mburi kursine anyar ketok iki kan. Ayo malah ngantuk niki. Nek glempang Bu nggih. Ya alhamdulillah, alhamdulillah. Sing ngaten niki wis pripun nggih? Tiyang pengen sedekah, pengen nganu pun alhamdulillah. Wis karoane nggih ngene iki daripada ning kursi disumbang ning karaoke to. Alhamdulillah. Soale teng dawuhe Kanjeng Nabi. Dados niki saking Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu an, anna unasan min ashabi Rasulillah qalu linabiyyi. Dadi menungso-menungso sahabat-sahabat riyen niku tanglet teng kene Kanjeng Nabi. Dadi ini ngeten, niki enten sahabat niku hijrah ing Mekah teng kene Madinah. Bondone niku ditinggal sedaya teng Mekah. Terus piyambake niku teng Madinah niku melarat utawa miskin. Tapi dhek niku susahe mboten krana miskine, mboten krana mboten gadah yatra. Tapi bingung mengke lek sedekah niku pripun. Soale napa? Riyen niku wis sakniki nggih ngoten, jenenge sedekah iki kan nggih awake dhewe ngetokne bondo. Lah terus lek gak ndek bondo awake dhewe melarat terus piye lek sedekah? Niku nggih ditangkletaken teng kene Kanjeng Nabi. Qalu lin nabi, dhek matur teng kene Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, dzaba alud dusur. Wis budalan lunga wong sugih bondo bil ujuri
nggawa ganjaran. Yusalluna padha salat kama nusolli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna lan padha sedekah sapa ahlud dusur bifuduli amwalihim kelawan turane bondone ahli dusur. Dadi piyambake niku tanglet tenggene Kanjeng Nabi. Lah niku wong sugih-sugih niku nggih salat. Padha karo kula nggih nglampahi salat. Piyambake poso, kula nggih nglampahi poso. Terus piyambake niku sedekah. Sedekah turane bondo. Lah terus kula gak duwe napa-napa niki terus pripun? Lho. Riyen niku ngoten. Tentang sedekah niku. Mergane awake dhewe barang niku biasanipun tasik mikir jenenge sedekah niku mesti ngetokne bondo utawa ngetokne duit utawa ngetokne panganan. Kan mestine ngoten. Awalaisa qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, awalaisa qad ja'alallahu lakum ma tasaddaquna inna bi kulli tasbihatin sedaqatan ana sedekah. Dadi Gusti Allah gak ngerti Gusti Allah ndadekno sesuatu sedekah. Contone niku sampean sedaya niku maca tasbih niku nggih bernilai sedekah. Terus sampean maca subhanallah niku nggih sampean oleh sedekah. Enten sedekah teng mriku niku. Terus wa kulli takbiratin lan saben-saben takbir sedekatan ana sedekah. Dadi setiap takbir niku nggih wonten sedekah. Dadi awake dhewe mboten bingung, sedekah niku gak kudu ngetokne bondo. Maca tasbih awake dhewe ya dianggep sedekah. Awake dhewe takbir nggih dianggep sedekah. Wa kulli tahmidatin setiap tahmid niku napa? Maca napa tahmid niku, Bu? Yo gak paham lho. Alhamdulillah. Betina muni alhamdulillah. Mosok gak ngerti bacaan apa niku. Lah niku nggih wonten sedekah. Wa kulli tahlilatin setiap tahlil maca la ilaha illallah niku nggih enten sedekah. Apa meneh sering tahlilan iki sedekah tok niku. Terus wa amrin bima'rufin wa amrin lan perintah bima'rufin kelawan penggawe bagus sedekatan ana sedekah. Niki tasik dawuh Kanjeng Nabi. Awake dhewe ngongkon perkara sae niku nggih diarani sedekah. Wa nahyin an mungkarin lan nyegah saking mungkar sedekatan ana sedekah. Wa fi bud'i ahadikum sedekatan. Tenggene farjine jenengan ngapunten, anune jenengan niku nggih wonten sedekah. Sik aja engko terus mbok weh-wehno ngono gak. Ruwet tinggal sini ta. Nyoh PN gunaku sedekahne gak. Sik tak terangne mengke. Niku kados Kanjeng Nabi memang ngoten niku. Yang cilik-cilik gak dirungokne sik. Gak usah ngrungokne urung wayahe. Qalu ya Rasulullah ayati ana to nekani sapa ahaduna salah siji kita syahwatahu ing syahwate ahad yakunu lahu fiha ajrun. Dadi takokne mosok nekani syahwat ngoten niku enten ganjarane. Qala araaitum law wadha'aha fi haramin akana alaihi wizrun. Lelek awakmu mbok tukne ning panggonan sing pas iku engko ya mesti ana ganjarane. Lek awakmu ditukno ning gone barang haram niki kebalik, Deng. Lek awakmu mbok tukno ning gone barang sing haram awakmu ya bakal kenek dosa. Fakadzalika idza wada'a fil halal kana lahu
ajrun. Tapi lek mbok wehne mbok tukne ning nggone wong sing pas, sing halal, iku awakmu ya oleh ganjaran. Lho, ya berarti penak wong sugih nih ya, wong sugih ngono kae oleh dobel. Ya iso sedekah bondo, ya iso sedekah maca tahmid, maca napa jenenge takbir, maca la ilaha illallah. Durung tentu. Kadang iku wong sugih iku malah bingung ngurusi bandane. Lah awake dhewe nyapa? Akeh nganggure kan ngoten to. Akeh nganggure awake dhewe. Akeh nganggure tahlilane paling ya ngundang-undang wong-wong sing ngono kuwi. Wong sugih paling ku ya bingung karo bondone dhewe. Tapi gak kabeh wong sugih lho nggih. Umume ngoten niku. Lah, dadi kesempatan sedekah maca ngeten niki, kesempatane kathah awake dhewe. Lho wong sugih niki kelone ora kober paling. Lah awake dhewe nganggur nyapa nganggur to. Ha ndang kelon karo bojone oleh ganjaran sedekah. Ora nek kegiatan to. Manake akeh ndrintil ngono kae. Ya kadang wong ngoten niku. Kula gadah rencang niku omahe ning tengah kebonan. Wis sepi kalih anu. Wis ora enek hiburan liyane ngono kuwi. Sedekah terus ngoten. Wah anake sak arat-arat ya. Alhamdulillah. Dados pokoke sedaya niku lek diniati sae niku termasuk sedekah. Dadi niki hadis niki kagem tiang-tiang fakir sing bingung kalih sedekah. Soale riyen niku bahkan sakniki awake dhewe nganggep lek sedekah niku mesti ngedalaken bondo. Terus dawuh Abi Hurairah. Jadi diriwayatkan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu sulama utawi adon-adone anggotane utawi adon-adone anggota badan minan nasi saking menungso iku alaihi iku tetep ing ngatasé sulama sedekahun utawi sedekah. Kulla yaumin tatlu'u fihi asy-syamsu ta'dilu bainal isnaini sedekahun. Sedekah. Wa ta'yinur rajul oleh nulungi sapa sira ar-rajula ing lanang fit dabbatihi ing dalem tunggangane rajul. Fatahmiluhu lan ngemot sapa sira ing rajul alaiha ing atase dabah niku wis sedekah au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sedekahun kuwi kok terangne wal kalimatu utawi kalimah at-thayyibatu kang bagus iku sedekahun sedekah wa kullu khatwatin tamshiha lan setiap jangkaan kang lumaku sapa sira kelawan khatwah ilas sholati maring sholat iku sedekahun sedekah wa tumitu al adza antoriki sedekahtan. Dadi nyingkirne regetan utawa barang-barang ning dalan niku ya sedekah. Dados diriwayat saking Abi Hurairah. Dadi setiap ros-rosane menungso. Dadi ros-rosan niku wis kaya ning gene sikut kados tenggene dengkul niku sedaya niku berpotensi sedekah. Awake dhewe isu-isu ta'dilu bainan nas ndamekne tanggane sing gembrah iku jenenge ya sedekah. Contoh ngeten, sampean tangi isuk ngerti tanggane ndelalah gembrah. Mbuh enek sing nyolong kathoke piye ra roh. Isu-isu gembrah gak karo-karuan. Sampean nglilir jane enek apa iki? Terus sampean sik ditengahi sik. Jane iki enek apa? Terus sampean nengah-nengahi
sampean ngadili tiyang kalih niku tanggane sampean lho iku sampean oleh ganjarane sedekah niki dawuhe Kanjeng Nabi. Wa ta'yinur rajul nulungi menungso, nulungi wong fidabatin ing dalem tunggangane niku nggih jenenge sedekah. Sampean awan-awan ngerti tanggane numpak sepeda kudu mlorot ae bokonge sampean nunjukno. Adahe diunjukne ngeten bokonge, tapi Jawa wedok lho ya, lanang wedok ngunjukne, aja. Lanang padha lanange. Iku sampean mesti diunjuk-unjukne minggo. Lah, sampean ngunjukno bokonge niku benakno teng sedel niku jenenge sedekah. Terus utawa sing dimot niku ceblok. Sampean ngerti enten tiyang delalah ngemot napa niku biasane momol. Ngemot pakan bingung arep ngunggahno ning gone montore, terus sampean ngomong, "Wis Pak, sampean numpak ae tak sunggine engko tak unggahno nang montore sampean." Lho, iku sampean oleh pahalane sedekah. Wa kullu khatwatin tamshiha ila shalat sedekah. Setiap jangkan panjenengan melampah tenggene salat niku nggih sedekah. Meneh sampean masjide wadoh, sampean mlaku gak numpak motor piye ganjarane iku akeh. Sama jajal mboten napa-napa. Sampeyan ning kene umpamane pengen salat ning masjid luwar kono, jegles nek masjide utawa mboten napa-napa mlaku rono. Weh ganjarane akeh. Ta ya klenger kan. Klenger tenan ya ana to, cedhek-cedhek kene ya nek musala nek masjid nyapo kaduan. Lagi ya musala malan. Lho, rasa ado-ado. Ngebeki musala tok iki wis apik nggih to. Soale umume nggone dhewe iku musala ting telu acek tapi gak patek enek wonge. Wis rata-rata ngoten niku. Enten Qur'ane kadang wis bleduk tok. Wis gak enek nganune. Sing demek blas wisane. Watah niku dhewe ngoten niku. Terus watumitul adza antoriki sedekah. Terus matur ngoten panjenengan nginggirne barang utawa napa mawon sing enten tenggene dalan. Umpamane sampean lewat delalah enek pang ning tengah dalan. Sampean mudhuk daripada iki engko keterak wonge tiba mesakno. Sampean inggirno. Lha iku lho padha karo sampean jenenge sedekah. Ana watu dinggirno padha karo sedekah. Aja koyo bocah-bocah saiki malah kurang ajar kadang besangi ini. Estu kadang besangi. Nggih to? Nggih kadang besangi kapan nika tenggene pundi gumul niku malah enek sing gemplangi kaca mobil nika. Lah niku wis macah kurang ajar ngono kuwi. Dongakno gak slamet ngono kuwi to. Ben kapok to. Lah dhewe wedi ya ben nglakoni perkara sing apik. Kan ngoten. Lah niku sedekah nginggirno anu sedekah. Bahkan kula nate ngertos niku kadang ya nek sing tuwek barang. Niku dalu mangsulke Lirboyo niku nguyuh ning tengah ratan iki malah di watur-aturne ngoten nika. Wah. Kadang bentuk angka 8, kadang kaya ula. Lah iki jane sapi apa menungso. Lek riyen kan sing dalan-dalan ngoten niku enten nganu ngoten niku nek cikar ngoten nika. Nggih to, cikar lewat aspalan ku nguyuh kan ya ngene-ngene kae. Lah saiki cikare genten nganu sapine genten menungso. Nah, niki wau kagem kula panjenengan sing boten saged sedekah rupa bondo niku awake dhewe nglampah-nglampahi tasbih, maca takbir, maca tahlil, maca hamdalah niku termasuk ganjarane sedekah. Sampean karo bojone turu bareng niku nggih sedekah sing jomblo rungokne tok ae. Ya ta? Gak niki kok dolan kula tak dongakne sing jomblo oleh jodoh lek ubes sing ngamen akeh kok. Wah. Iki rebana iki
kon ndongakne jare pujian kok mikir bojo barang ya. Wes. Soale napa to? Soale awake dhewe sedaya niku besok bakale niku ngamale ditimbang kalih Gusti Allah. Amale abot utawa enteng. Fa amma man sakulat mawazinu fa huwa fi 'aisyatir radiyah. Lek timbangane awake dhewe abot. Lho awake dhewe iku lho karo Gusti Allah ini dipanggone tenggene kehidupan yang memuaskan, seneng, bahagia. Mergane dilebokne swarga. Niku lek timbangane abot. Lek wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiyah. Lek timbangane enteng, yo awake dhewe bakal nyemplung ning neraka hawiyah. Wa ma adraka ma hawiyah? Apa? Hah? Narun hamiyah. Hawiyah kuwi neraka geni sing apa kae? Munclak cerengan. Dadi kaya apa lek awake dicemplone niku lho. Terus tugasnya awake dhewe pripun? Ya piye ampriye timbangane awake dhewe besok niku abot. Gampang awake dhewe sakniki kulinone WA. Kulinone nyekel HP. Tatik sing tatik kan mek jempolane. Lambene kan meneng. Ngene karo mi Allah. Mbok WA sapa? Mbok WA wis mesti ruwet-ruwet ngene ta? Karo Allah. Ora apa oleh ganjaran lambene to. Allah ge nambahi timbangan. Kan ya saged to. Cah nom-noman dolanan game kaya rasa ngeslot. Wae ngeslot kan dijiarne tok ora nyapa-nyapa. Nah sono kae karo Allah subhanallah. Aja terus misuh-misuh ae to. Wadang iling wis piye wis. Pincuk barang ngono kuwi to. Ngrungokne sampe anune. Dadi ngoten niku. Tugas awake dhewe pripun timbangane awake dhewe besok ditimbang niku ngamale abot nggih. Timbangane abot awake dhewe ya mlebu tenggene swargane Gusti Allah. Niku tenggene Quran pun dijelasno fa huwa fi 'aisyatir radiyah. Jadi dalam kehidupan yang memuaskan utawa seneng awake dhewe lek timbangane abot. Pun ngaji ngono ae rasa akeh. Suwi Bu niki sampean rungokne tok arek cepet to ta. Kuwi kula. Sesuk neh Bu. Sik sing takon-takon niki lho kula sungkan niki enten Pak Yai Soleh niki. Sing tanglet niki, sing tanglet. Iki yo donga putrane muga-muga paringi sehat. Bapak Samuji Marotuwa Sutaji. Mugi-mugi pikantuk rahmah maghfirah saking Allah. Nggih. Niki enten sing tanglet pun wudu demek bojone niki batal napa mboten? Bae jawab deh, pinter-pinter sampean tadi. Wudu demek bojone kesenggol. Niku Syafi'iyah batal. Wis wae batal ngono ae wis puterane liyane sembrono kok. Batal dosane. Ngoten Pak Yai nggih. Kula konfirmasi kali Pak Yai ini wah hukum mek niki keliru dosa aku. Dados batal demek bojone. Makane kadang sampean bar salat niki aja jarak-jarakan. Kadang ngeten, kadang tiyang sing mboten ngertos, mari salat niku salaman karo bojone. Terus mari ngono nglakoni salat sunah. Berarti salat sunah kan mboten sah mergane wudune mboten sah punan, mergi batal niku mau nyentuh. Lah carane piye? Ya lemek ana, dilemeki kalih rukuh.
utawa karo surbane bojone lek pas kalungan surban ora apa-apa dilemeki enten satire lah sing jelas kulite mboten bersentuhan. Terus kula niku mboten nate renorno, kok mesti enten sing mitnah renorno. Niku kedahe pripun? Ya jarno ae to. Apa enak ta jawabane? Jarno ae nggugoni wong ngono ki tiwas lara dhewe. Penak to? Soale ngeten, ngapunten. Sampeyan kemutan mboten tasik nom-noman riyin dipacok-pacokne digojloki nesu napa mboten? Mboten. Wis tuwa sampean mari kadang pikunane. Dadi dhisik niku nom-noman niku lek dipacok-pacok digojloki kadang kan nesu lek gak seneng nek. Tapi lek awake dhewe tambah nesu sing gojloki tambah seneng. Nggih to? Lah lek awake difitnah awake dhewe iki kok bingung, sing mitnah tambah seneng, nggih to? Lho awake dhewe nyantai ae. Kono sing bingung ben kono dhewe. Lho ngoten lho, ora usah ditanggepi. Lek ditanggepi awake dhewe padha ae nglarani awake dhewe. Terus enten tiyang selama uripe niku maksiat tok. Niku basa lara arepe maos la ilaha illallah terus sampai ninggale niki saking perwakilan Jawa Mbah piye iki? Wis uripe rusak kasarane. Uripe rusak tapi ndelalah nek akhir ki kok maca la ilaha illallah. Niku pun nate nika kula terangaken wonten hadise Kanjeng Nabi nika. Dados waktu menungso diciptakne nika 40 dina ning jero wetenge ibune niku kan ditiupne roh, diambil sumpah, diambil janji. Nggih to? Dadi napa nika? Patine, nggih to? Terus napa? Rizkine. Terus dhek niku bejo utawa cilaka besok pas wayahe mati. Mergane teng mriki nggih dijelasno wonten tiyang nglakoni elek ndelalae niku catetane riyin niku dhek ahli surga. Kurang sak wulan dhek sregep ngibadah. Macam dhek didadekno ahli swarga. Enek wong iki sregep neng masjid ngibadah ngaji srawegep tapi ditakdirne dhek niku catetane dhek niku mlebu neraka. Dhek niku cilaka. Lah engko kurang pirang wulan sak wulan, mbok kurang pira delalah dhek kufur. Dhek metu teko nggone agama Islam. Nggih wonten ngoten niku. Makane awake dhewe napa ingkang kita lampahi ngeten niki kan gak eruh awake dhewe sok bejo utawa cilaka. Tapi pangeran niku lek nyabut nyawane manusa niku biasane tergantung karo sing awake dhewe lampahi. Mari jenengan sregep ngaji ngeten niki aja pedhot-pedhot. Sampeyan sregep ngaji. Sapa ngerti pas ngaji jenengan mati. Jenengan ya, jenengan mati. Sing ngaji keri-keri. Nah, ya alhamdulillah toh. Husnul khotimah. Mergane bainahuma illa dzira. Nek teng kurang sak dzira iki padahal kurang sak itik. Dek iku jane iki arep mlebu swarga. Ndelalah takdirne dek iku mlebu neraka. Ya dadi mlebu neraka. Sewalike ngoten. Takdire mlebu swarga, kelakuane bejat, ndelalah kurang sak itik arep matek. Ndelalah ngamale iku apik. Makanya awake dhewe gak eruh sok bejo utawa cilaka. Sing penting awake dhewe niku berusaha selalu berbuat baik. Enak mangane apik niku ora rugi blas. Badhe tangklet ulang tahun niku sejatine iki umure tambah apa suda?
Ya tambah ngitungi ket cilik tambah, tapi lek sok jatahe mati ya sudah. Ngono karek komburi pokok ngarep kan ngono to. Nggih ta? Lho. Kok ngoten mawon to. Wah enak jawabnya to. Saged namunge saged Fatihah kalih mboten saged maos Al-Qur'an napa sah dados imam jamaah kagem keluarga. Dados ngeten. Maos Qur'an mboten maos Qur'an, maos surat. Surat sing tenggene Al-Qur'an utawa ayat. Niku hukume sunah. Sing wajib niku malah maca Fatihah. Lek Fatihah gak kewaca ya ora sah. Mergane Fatihah niku kedah diwaca syarat rukune niku. Lek Fatihah niku lek napa? Ayat niku sampean maca ya oleh ganjaran, gak maca salate ya panggah sah. Pun ngoten mawon. Sawakean sisuk neh soalnya to. Iki enek neh bakul mendem tapi sregep sedekah. Wah, karepmu to. Ngeten lho. Saiki sing disedekah niki barang kok dem-deman apa dudu. Nah, berkait sing kaitane karo dem-deman kabeh niku tengene hukum lho nggih. Niku haram. Sedaya yang terlibat niku hukume haram mboten angsal. Tapi lek duwite iki teko adol sawah utawa oleh warisan utawa lek nyangoni sapa terus sedekahne niku ya ora apa-apa sedekah ya oleh ganjarane sedekah manggan. Ora apa-apa bakal teman sedekah pokoke duwite jelas sing disumbang niki mah. Lek wonge gak eruh ya ora apa-apa. Pun muga-muga napa ingkang kita lampahi dalu punika leres-leres sesarengan hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Dados sababiyah kula panjenengan sedaya benjang saged makempal dhateng swarganipun Allah. Dados sababiyah kula panjenengan sedaya nggadahi rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Gadah putra putri wayah sholih sholihah, umure dipun paringi barokah, nyambut damele dipun paringi barokah, umure dipun paringi barokah, lan mugi-mugi sing diutang piutang dipun paringi lunas, sing durung oleh jodoh ndang ketemu jodone. Muga-muga awake sedaya dipun paringi istiqomah, dipun paringi rukun kalih dulur, rukun kalih kanca, rukun kalih tangga. Lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya anggenipun sowan sak wanci-wanci dhateng ngarsanipun Allah dipun paringi husnul khotimah. Dipun paringi husnul khotimah. Pun niki maos istighfar nggih. Maos istighfar sareng-sareng. Wis muga-muga dosa kula, dosa panjenengan sedaya, tobat kula, tobat panjenengan sedaya dipun ngapura kalih Gusti Allah, tobaté dipun tampi kalih Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Pun monggo. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an
حلالا وتوب علي توبة نصوحا وتوب علي توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. صلوا على النبي محمد. Benjing kagem malam Senin niki, malam Senin wonten anu niki ngaos niki dateng Wonorejo Semanding pundi Pagu malam Senin tanggal sekawan, Minggu tanggal sekawan, Minggu benjing dalune niku lewate dia adan-adan kilometer nika lere kuburan nika ngilen saged sampean perapatan Gayam ngilen tengah sawah nganan nggih saged. Terus saking Kilen Sambirobyong Alfamaret dadi pasar Pagu niku ngwaler mengketen Alfamart kanan dalan niku jenengan ngetan lurus niku punan kian nggih saged pun nggih kagem jamaah Bon Agung menawi ngersakaken rawuh monggo boten napa gratis. Oh sarengan. Oh nggih pun lek sareng wis jenengan teng mriki mawon. Dados muga-muga panjenengan sedaya dipun paringi sehat, pun paringi rezeki ingkang kathah lan barokah. Niki donga kula suwun Pak Yai Saleh saking kula pribadi mbok bilih wonten klenta-klentunipun matur kula nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi sedaya hajat kita sinembatan dening Allah Subhanahu wa taala. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud agnina bi halalika an haramika wa bi ta'atika amma siatika wa bi fadlika amman siwak. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa masayikhina wa asatidina wa muallimina wa man ajazana wa abnaina wa banatina wa ashabil huquqi alaina wa talamidina wa talamidatina wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir.
Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana yassir lana umurana wa hasil maqasidana wa sahih adsadana wa aksir amwalana wa atina ya Allah ma ataita ibadaka sholihin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam fa hayyina rabbana bisalam fa hayyina rabbana bisalam wa hayyina rabbana bisalam wa adkhilnal jannata darussalam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana wangsurna alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah.